Alhamdulillah lor, iki wayahe buka kae wis adzan magrib. Iki enek sambel, iki tak penyet-penyet ngene lur, karo iwak semar, koncone Bagong. Ngene ya lur. Terus ditemplek ning kene iki lho lur, ning kene. Ngene iki. Terus iki sayur apa iki jenenge gobis, tak sayur bening. Disuar ngene lur, gen nglangi. Terus dikancani karo kerupuk. Monggo lur, telap-telap emplok. Ndonga dhisik ya lur. Bismillah. Mulu lur iki. Terus diuwek-uwek ngene lur.